Halo lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halah, kangen aku raya, apa kabar sama Niki? Semuraan ya lor, ini sekarang mau tak tinggal takziah nang Surabaya iku, njuk mesisan. Karo, nyeneng no putune, lah kaya ngesak no ta putune ku. Remek no gambar jerapah, kudanil, bajol, nek ora ro iki barang urip apa barang mati. Dadi nek iki kemenisan tak jak rono. Halah, senenge ra karuan anakku, ambek putuku iki jan tobat. Nah, saiki wis ngene wae, ora usah masak sing ribet-ribet dhisik yo. Jelala, alhamdulillah. Mambengi iki aku oleh rezeki diteri Pak Supri ambek mbakmu iki lho, diteri lho. Pare, lho, isak soger-seger. Iki dek kapanane iku? Aku iki dikongkon ngunduh sing jenenge Pare gemlantong dawa-dawa. Mbak, iki lho ana Pare unduhan iya mbakmu sik sisuk wae. Lah tak tinggal bablas nang Surabaya. Lah kok aku teko diundono digorene mambengi iki. Wes ngono wae lho, nang kok dicampuri tempe iki. Aku iki rasane seneng nek ora campurane tempe. Nek campurane urang tambah seneng. Campurane daging tambah yahut. Wes ngono kuwi wae, nang iki bumbune ana brambang bawang, lombok, tomat, laos, salam. Wes ngono wae. Terus sing iki, apa tak pisah padu dirajangi lho tapi tak pisah. Mergane iki jegure kok kari. Ana lombok ijo, lombok abang, lombok rawit karo pete. Lho, wes ngono kuwi wae gak yo enak ta? Engko lauke endok dadar apa ndok ceplok manut sakarepe. Aku iki jane ngono nek lungo suwe-suwe ku talur. Kangen ambek pawonku. Nokone ku yo ngangut, ngono ku rasane kok ketok-ketokan motoku, pawonku ngono. Lah ya apa? Kulino nok kene iki blang-blangan ana blarak ceplok parani, ana apa diparani? Masak ben esuk. Nah ndokone iki terus tengok-tengok, ae ngono ki mangan sego bungkus. Aduh, rasane iki jan wis kudu mulih ae. Panas ke wajane lur. Iki engko aku tak goreng kerupuk lur. Kangen kerupukku. Aku iki duwe kerupuk wake, ana samiler. Ana kerupuk apa wae iki, Mang? Akeh lho lur. Iki lho. Sik, iki nek ngono sampean iki ana apa ae lho? Nek iki kerupuk puli. Iki samiler ning pedes. Terus ana mana iki samiler gurih lho. Wis pokoke engko tak goreng, tanggo mangan ambek Pare. Enak sajake. Aku kita lur ket esuk kita. Tungul. Rono rene koyo wong edan. Nggerek iki to. Cita iki biasane aku tekan dinding ngono ku mapak aku. Nah kok ora ono ketok telung dino iku jarene. Ayahe tak takoni bojoku kok ayahe. Bojoku tak takoni ya ora ketemu, ora ketok mule. Bam yo goleki jarene iki ora ketok mule. Nang bocah iki lho katut wedok nandi? Mosok katut purul kono kae lho. Jan aku iki golek sampe spray nenek aku iki mambu koyo slenting-slenting gak enak lur. Tapi tak golek kok gak ketemu nak endi. Mati lur. Lah yo karang wis tuwa to lur. Cita ki lak wis tuwa lho lur. Aku iki golek kok nek mati ki nok endi ngono nang tak kubure tapi kok ora ketemu. Aku iki bingung golek ya re. Jan wis salah cita kowe iki tak tinggal sedelok wae kok nek karon katut wedoan ngono karuan kowe seneng-seneng. Nah nek kowe iki mati yo endi paranmu ngono lho. Tak sambil ngerajangi tempe lho rambek ngenteni wajahnya cek panas. Tadi ini kok ngorengnya giliran iki. Aku kini ngoseng Pare ku lho, ini gano tempe ini ku kaya ane ku gak srep. Seneng aku ini ambek tempe ku. Maksudnya ku seneng lagi gigi campuran Pare ngono ku lulur. Enak. Hah? Enak. Nah iya mas. Ini ada kayak teri gundul, karena wong ki selerane beda-beda to mas yo. Yo orang nyalane wong seneng, ono sing seneng kayak teri gundul, ono sing dikei apa ngono kene aku sing seneng iki mikor daging. Udang California. Iki jenenge lunja. Berhubung ora tuku daging, ora tuku udang California, tempe pun wis seneng. Wah enak nek aku seneng tempe iki. Kompor sampe mulak-mulak. Iya jarno biasa kangen sampai Bandung. Ini gak kemebul ngene iki kita rasane kira penak. Jarno ae sak karep-karepe kuno. Lho urip-urip dhewe to. Kandhane kok. Mana sampean nak mesti takok lur, sampean kok rasane kok koyo sadake rada bindeng ngono. Aku koyo kudu flu anjene lur. Wingi iki nang Surabaya iki rasane bleweduk gak karu-karuan lur. Alah. Macet panas bleweduk. Sampai rasane saiki iki koyo pengar ngono iki lho erongku iki lur. Keleng kok mari renang nang keselek ngono kuwi lho. Pengar-pengar piye ngono kuwi rasane iki? Yo aku pisan ya. Heeh to Kang. Tangi turu iki Kang men yo ngono kok. Ndaleki aku. Bu, lha apa? Pengar ora sampean. Oh, aku iki erungku pengar tenggorokanku barang iki serik. Mbok kok tak gelek anu gedondong diogrok-ogrok mbek isine dondong.
Ya eh, pegel ngerasake kok. Lapo yoan. Nah, ngene lho dirajangi. Ora salem, ora sa tipis-tipis aku ora seneng. Engko bapakmu dinyonyopne ngono ae yo. Aku kira ana omah pirang dino to ladengku kok semburat nang kabeh to yo yo. Aku ki ora gedhugo nek mari gawe kira gelem balekno kok. Ladeng iki nek wae dapur keraton iki jauh kok dadi utuk-utuk ngono lho. Gak seneng aku ki. Soale karang aku ki nek masak, Lur. Eh ngerajang brambang, ganti ladeng. Engko ngerajang opo maneh ganti ladeng. Lenjeh. Karang piye yo seneng ladengku nek atik ngumpuk ngene atik gak ono ngene iki mbok. Wis ta langku kudu tak tuwakoni kabeh ono bam ono sapa ketokane wingi bam tak tinggal ki nge-vlog. Ladengku digowo tak gak iki. Engko pas ternyata pelakune Ija. Nah, biasanya yo ngono. Kerupuk berasnya disik wae enggak? Iki wis panas tok gak yo? Kaya aneh sih. Nanggo wis kembeluk koyo ngene wedine kok dadi genine sing nang dhuwur. Lengone sing nang isor. Panas kok koyo aneh. Sik. Oh, panas. Panas, Lur. Kangen rek ya Allah, jenenge wong wis kulino nang desa iki yo Mas Angga yo. Nak Surabaya kok saiki kira kerasan. Maksudnya kira kepiye wong biyen yo netes nang Surabaya. Kok yo jan wis salah. Kandane aku iki ketok-ketok iki pawonku lho, temenan iki sing tak ketok-ketok iki pawonku. Teko dok sing tak tilek iki pawonku. Ini iki biasane iki nek mari mangan iki nek gak ana kletik-kletikan ngene iki sampeyan yo tak gak Lur. Aku iki nek mari mangan yo nek ora ana kriyek-kriyek nek cangkemku ngene iki kok rasane gak enak. Mbok apa mbok ketemu apa pokoke sak kriyekan ana tok ngono terus mari gigit tombo amis. Wis Lur kerupuke wis sak mene wae rasa kake. Seri. Gigi goreng tempe ya Lur. Nah Lur iki tempene wis mateng. Rasa gorengan. Ya kok minyaknya gak ono ngene, Bu? Eh, rasane kayak minyak. Hemat. Ini sak sampe posisi sandi kok sepuh. Geni niku iki mang tak dukke lho wajanku. Tantu aku. Bualapan karo ngremeti pare. Lho, iki mang parene wis tak remeti, wis tak umbar sik. Tadi remet ya kena ya panung ya. Oh kena. Ngono kuwi iki selera. Ora diremet iki ya kena. Pak Bambang asline seneng nek ora diremet, seneng nek pahit ngono kuwi. Tapi engko nek iki gak tak remeti, pasti dulurku kabeh akeh sing protes. Bano kok gak diremetin dulu, kok gak diremesin dulu, gak diuleni dulu. Ngono mestine. Dadi wis amreh aman, tak remeti wae. Iki Mas tak remeti kabeh saiki arep ngongso bumbu ya, Lur. Nah, iki bumbune Lur tak gongsone kaya wis panas iki lho. Nah, bumbune wis tuwanek, Lur. Wis wangi warum. Saiki kene parene dilebokno ya, Lur. Tak wajan, Mas. Seger iki. Iya, tenan iki wis. Pokoke iki ngentekno sego. Aku mang wis sadang 2 kilo kok, tenang ae. Mlebu kabeh Lur, saiki karek dibumbuoni yo. Iki mbek nyambi manggangi ngene iki lho Lur. Iki dipanggang ngene iki, men ron jamur. Wis ta lah, temenan ditiru ngene iki, ora jamur. Kayak iki oli. Oli bekas ngeraji. Sari laut. Sari kedele, sari nande. Lur. Sian mantul tenan iki rek. Nah, iki wis campur bumbune kabeh wis campur Lur. Saiki karek tempene dijegurke yo. Lah, koyo ngene iki lho Lur, sing tak seneng iku. Tempene iki rasa garing-garing. Udang California emang nandi yo? Kok urung tak tepakno? Di sini nang California kono. Oh sih. Iya, aku ora pesen lali ya, Lur. Hmm.
Lah wis kaya ngene to lur, lu ayune talah. Saiki karek topping iki dilebokno. Ana lombok ijo, lombok abang, lombok rawit, pete. Wah, jegurke dadi siji. Dan wis mantap tenan iki lur. Ayo nggo mangkok. Nah, wis mateng iki lur, ayo dintas Mas Angga dan lain-lainnya dan semuanya iki kira seneng nek mblotrong. Kecuali Pak Bambang. Tadi tak entas dhisik lur iki. Kok sih saya dimatengke ben Pak Bambang iso makem. Lur, wis to? Tak bisa iki lho, ono lombok-lombok tak cukupi Pak Bambang radian lombok. Nah, wis ngene iki wae ya, Lur. Aku tak goreng ndok dhisik mari ngene, kene wis mateng, nah ayo melu aku madang ya. Nah, iki wis mateng, Lur. Saiki ayo madang. Madang, Lur. Ndoke barang iki mah ya wis tak goreng. Pak Bambang iki mah sik gurung gelem. Ya mah wis tak jak madang, ayo madang wis mateng aku ngono. Wis engko ae dhisik ngono. Wis bah sakarep-karepe kono. Iki, Mak. Ana godhong mantra aji samudra. Apa? Iki katut. Lah iku godhong aji mantra saputra. Nyo iwak njuk dhewe. Lur, ana iwak asin iki sing wis 7 dinane enak tenan kisian. Monggo, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Yuh. Wis suwe awak dhewe gak masak pare. Iya, ya. Heeh. Wis suwe tenan iki. Rasane kemlucur ket mang aku. Monggo, Dulur. Monggo, Lur. Kok iya? Enak nek ana tempene. Mare ku jos banget lek ana tempene, Lur. Kayak aku mau antuk ngono ya nek ana tempene ku ya. Ngilingno dodolane sampean biyen ya. Pare gak tau lali ya, Mas ya. Paling laris. Akeh wong seneng. Ngene iki sing disenengi Kang Men. Awakmu barang kan ya seneng ngene iki ya. Nek kriyak-kriyak ngene iki. Gak sing gembuk-gembuk banget ya. Heeh. Arek 6 arek. Mlete, Cak. Saking enak ya. Sampai lali ndokku gak tak cocok-cocok. Padha. Ki bebekku sik cuwel pucuk etok iki lho. Mek mari ambek tempene tok iki lho wis ngentekno segolot masalah. Anjir gak enak. Biyen nek wis seneng-seneng pare ana tempene, ndi arek lawu. Ngene wae wis enak tenan, Lur. Nyimbu pare ini aku ya. Enak, Lur, lho. Tuwo ya nau pare ngene iki. Enak. Mantap. Iki pasti dulurku ngene. Kang Men gak ngiler aku wis gak trimo ngiler maneh lho wis nyewek. Klambine teles. Wah, tak nangke wae tak mimi ya. Aja dendekno cepet-cepet ya, aja dendekno cepet-cepet jan cak Kang Men ngiler. Kang Men nak mburi iku lek pas gak sadar kamera ngono ngene. Melok pas Bandung ngemplok, aku ngemplok deh melok. Mantap. Iki bapakmu cuma ngajak makan kira gem to, gara-gara iki lho. Wis sing garing. Iku ki anu, tengah-tengah iki kayu niku cerita. Dek ngenakno iku dhisik. Ayo mangan sik kok ngakono. Engko ayo dhisik om. Wong kake ngono kok. Heeh. Dewe angin ra gelem. Dari kembang tambah nyamplak jare ngono. Direko-reko dhewe. Alhamdulillah rabbil alamin. Mantap. Hah, entar ya, tak. Resik. Kerupuk lho enak yo. Kerupuk sing sami pedes. Heeh, enak. Digawe pare koyo cocok. Cocok, mantap.
Wis pokoke dino iki mangan seger enak tenan lur. Temen ya. Matuk. Ya wis ngono ki wae ya lur ya. Bandung tak pamit dhisik, aja lali kunjungi anak-anak Bandung kabeh, Kibam, si Ija, Bandung Gomez. Aja dhisik pikirane lulur ya. Sadurunge wis matur suwun sing akeh Bandung ya lur, wis tak dongakno njenengan kabuwen ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan adoh blaene parek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.